Sit tak sanganane kok. Ora teko to lek mau bongkot terus ning cuk. Oke, Mbak Siti arep Pak Tatak gawe joglangan. Joglangannya dingge apa Mbak Sit? Dingge nganu gamping. Dingge ngejer gamping? Iya. Ngejer gamping ki. Atone sepiro? Enggak ngerti to. Tapi ngono kae kan lek tapi kan nganu Mbak Sit, lek dikei banyu kan malah titik dadine. Malah sembang kok ngono to. Meresap. Ngresep. Nggih ngejer gamping arep nggih gawe omah Mbak Indra. Soalnya gampang ki nggak iso dadak ya Mbak Sit ya. Pinten ulan Pak Tak? Ya, Pinten ulan? dalek sanggene nganu ya seminggu. Oh seminggu Minggu wis kena. Tapi nyelot suhu nyelot apa? Nyelot iya arane. Jarane suwi ra apa-apa kan. Semakin lama semakin bagus. Panas. Pirang meter Pak Tak niki? Loro musuh telu jerune setengah. Setengah ketambahan dhuwure kuwi wis ngene. Pilih kejeron arek wedine engko dirotone engko tekakne. Berarti penggali kubur no kae ya suwi ya Mbak Sit ya. Kan jero. Pirang meter lo ya dulu kali. Siji musuh setengah musuh telu apa siji musuh telu Ya sak dhuwure wong ya. wong kok enak wong siji musuh loro 1 kali 2 cuma setrop ae Ya parakno rene bisa teko. setrop Sak ngene iki. tapi iya ngomongin jaluk tukang setrop Ki tukang wedok iki. Ora olahraga ya Mbak Sit ya. Ih. Oke. Embuk. Biasanya cacah golek embuk. Ya jelas nek kene rene baby kok. Lah kan nggak ada wifi. ora ra cemekel tahun ae Berarti kita sampai kene Mbak Sit. Pak Raji iki boleh tak nyoto to. Anaknya tunggale bapak. Ponakan berarti.
Ya pada kayak mega ngono kuwi. karo sampean ngono. Mega karo emak no. Woi. Jadi sampean paling bagus. Ya apa wae. Rajin iki ya. Kayune dhewe. Nyapa? Nendi? Ngecat ya? Wes diringkesi ta? Kak gerek ngeleh kasar tok. Sing ngenteni amas sire disaleh ning endi? Wes tuku kuas go? Wes cocok. Tak 200. Ya alah ora mungkin. Gede tak yo. Ubah sama. Lah iya, masih gede. Kuas cilik ini yo aku njaluk gede ben. Ora mungkin paling larang 50.000 ya Mbak Sit. Iya apa iki? Kapal, Pak. Kuas kapal. Iya apa? Nggih, gampang. Nggih nganu gamping. Iki kandang arep dileh ya. Heeh. Digesernya pantun. Tata kok kemblos to? Wah no Mbak Sit, keliru jare kek no. Lah, cekelan ngono. Mainkan. Lah main delok karnaval sih yo. Iku yo. Ditanono ngene delok soga. Engko bintang jangan Mbak Sit tak sanganane engko. Ora teko to lek mau kok bongkot terus ning. Jadi Malang. Oh, delok Pak Tak kok Mbak aku yo. Jadi Malang iki tak kira lek Malang kok. Biasanya kan sore bar beduk. Beduk. Bar beduk, beduk jam 4. Reni udah nyapu nang kono. Udah jam 4 iki sore kan ta. Engko sampean ku nggawe. Tekon Mbak Intan boleh Mbak Intan mau. Ya nggawa motor ku lah. Darak rae ki Kamu memang harus dipindah, tapi sing nggak enak sing ngewangi. Mbak. Kuwi gaser apa-apa to wi, Bit? Etan lah. Geser nang kono. Enak iki goreng iki. Geser ki apa? Goreng enak iki. Ngono. Gila ya sampean. Ini pakan lho. Jangkrik kuwi. Gulane angel. Ayo ya. Watak ya. Ndak bal bedek watak kok tak ngeses aku. Ya. Kok sama tak wae desa 100 watak oleh borongan 500. Ya. Mambeng itu bayaran 150 no, Ek. Caca pada dikei 10.000. Ya Pak Tarno wis temen. Ora ebit dhewe Mbak Sejare. Hmm? Rom. Hah? Rom. Wong sak dungkul lek jare Pak Tole iki sak dungkul. Nah, mari iki. 2 jam kas paling Mbak Set. Pokok sampean ngewangi lho. Nah, kerap ya tak piye. Mari. Mene kok sing Ngomongnya mari. Sikilmu lho Mbak Siti lek kenekan. nang kono ae. Apa nih? Ora lepi
Gini ya pipimu nggih. Saya bu blender. Lihat Ya kira-kira beneran teko terabesan kidul kayak. iki ya oleh-oleh Oh, wong jemuk-jemuk ini, sing dolan ae. Bambunge rada elos ki. Ha ayo. Nyapa ta, Pak? Iki lho jajan. Omah kali ya dolan. Nek dolan nek nganu wingi nek tapi nek dolan ora butuh balik omah. Lah kepleset. Nggo lho. Tak main. Tak. Engkau enggak tak kok nyelupane pas ora gelem kok nang kopi. Kiai enggak apa-apa. Kegeden apa-apa. Sabaran sini dah. Jang rene yo. Ya, bos besar, Bakso liwat sing selak. bos besar. Paham betul Mbak Pak? Kuncine wonten nek sampeyan. Kamu bisa dari sini ya. Iya, Mak. Iki kayaknya pondasi, Mak. Pondasi biyen. Kita. Atas Pak. Iya, Pak Tatak. Tapi kita pun lawas to Pak Tatak iki. Kurang jeru maksudnya. Boten lek wis dikum gampinge engko sing njikok kejeron mengki sing dhuwur di sik wonten. Piye, Mak? Kandange tok.
Lah iki lho entake akeh, Mak. Abit. Wes. Mak iki pada sapa ki sing iki? Udah aku sekolah SMP apa SD kan? SD. SMP. Ya SMP yang gawe kuwi, Mak. SD tak jimuki no. Tapi kadang Pak beda, kadang melaku. Iki pedaku SMP ya. Nanti kok nggak anak pada honteng. Lah iya beda untal to ora udah Iki pedae. Iki sing gedhi rakne Mbak Indra ya, Mak. dengan ngoten ludus nih gini. Iki kok setiring ngene. Piye, Mak? Siapa? Pedahku iki. Dah. Kuwi iki pedahku mbiyen. Aku isane numpak sini. Pedah iki ketoke apik lek di Mbah. Budi, Dicat ya, Mbak Sit. di mana? Kok lapangan Karang Bendo nurutne pindho. Wis, kok kene kekaran benda pijet sak ketemu. Bah, ya mena pindo. Ora arep budal jam 09.00 to iki. Lha malah sengkil to Mbak Sit lek arep macul sarapan oke. Kuwi lek minggu. Lek kerja mangan nek ping pindho. Mulai ngono bro mangan. Kan karo bengi. Kisam. Titine. Ndrutus ki bocah cilik ndrutus. Delokan mak enakane. Dua ya. Ki cah cilik-cilik padha nampak jagung ki. Kayak adik Panji sing kulon dhewe.